Sampun mandhap madya rasi lintang kabyore tawang sumunar nyari surem sorot di tempat dan kutu-kutu ngepoko di tempermenem datang ono ngali amung kepirangmu suara ning waranggono kang wang hanyut hanyut ing jiwa ingkang lumampanahan gantiyo kang winuwus tunggil critane ning benten papan cariyosipun anyarosaken wonten ing kelurahan Klampis Ireng ing mriku Kyai Lurah Semar Badranaya kasebo ingkang wayah inggih menika besut ing mriku bengobatosipun Kyai Lurah Semar jalaran bako mangun diwongso anggenipun ninggal Klampis Ireng tanpa pamit dasar watak ing Semar ing mriku tetembangan sakwarga ngendoro ing awang-awang Santan, oh,
Timbalan lawan panjenengan iku Bapak Supardi lan Ibu Sumarti dole lung kajati iku mulo kramakake kang putrana ing panjenengan Mas Wawa lan Mbak Dilar Aini dole ayo betungo ning ngarsane Gusti kang ngakarya jagat do anggone yaiku Mas Wawan kelawan Kang Garwo yaiku ngarungi balirisma muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan warohmanah antut runtut pindho mimi hamintuna dole amin ya robbal alamin mati lan monggo dipunpamahaken inggih menika panjenengane Bapak Supardi sakbare digawe menika dipun dongaaken kathah rejekipun slamet seger waras mangke iya nak iki wis panjine gara-gara lole kate setengah telu nak nggih mangke ya ayu lereng sawetara karo tetembangan iki mangke awake dhewe ngaturake jeneng sampun nak dirawuhi sedulurmu. Sinten, Mak? Ana rawuhe panjenengane yaiku Ki Dalang Mira Hadisantoso nak. Pak niku Mas Dalang Hadi, Mak. Iya, nak. Saka tlatah Capangan Ngorokono lan uga adimu Dimas ya uga kepareng nggoni nggih Pak De wit wau sepata dalang-dalang kan nggawani kula ora dindredeg Pak De gak apa-apa nek pancen iki ya wis sak iso isane awake dhewe
nggih masih panjake kuwi kata sing dalang nggih abi ya iku sing nyelentem panjenengane Ki Yasin Suryatno iku saka kata tarik ana lan iku sing gembung Ki Sudar iku kok dalang golek saka Balomasin nggih Pak wis pokoke matur suwun nak isih kepareng ditunggoni para masyarakat iku dusun Kresik lan kiwa tengene nak inggih Pak yo ngawet cepisan wayangan dateng iki iya mbok menawa meneh luwat desa nak lombe iku luwat desa ki wonten nak mbok menawa jenenge rejeki kok biasa iki iki yo iku pepundhenmu almarhum Ki Waluyo Aji lan Ki Sarjono nak pisan-pisan jajan adik ini pulon ini murah mawon 10 juta pun komplit lambe 10 juta komplit pulonnya rongas juta ini usah campur sari ini bulan sih dari 10 wis cung ojo dadak pegawa-gawa boleh ayo nek aku gurung rungokake ular kambang guru kejar nak penggalikku di jineman ular kambang iya sing mau wis rame-rame saiki sing kelas mengko rame-rame maneh inggih mati monggo ingkang nyuwanten borong ngerso sinten ingkang nyuwanten jineman ular kambang sinten iki nyuwanten Mbak Puput nggih Mbak Puput jineman ular kambang Thank you.
Wibi makdi terus, wulan-wulan wayangan itu gede-gede itu, nak.
jombok menawa to nggih. Nggih, Pak Dik. Niki wonten panyuwunan nggih menika saking adi kula Ki Dalang Wisnu, Pak Dik. Mas Wisnu nah. Nggih. Nyuwun nggih menika langgam kadung Krisna ingkang nyuwanten panjenengane ndak nyinta, Pak Dik. Ya ya ya. Nggih, kula request wonten nedhi kadung Krisna. Lha niki kegambarane atine Mas Wisnu kali Mbak Nita nggih, Pak Dik. Padha pacaran. Nggih, mboten napa-napa, sing penting mboten bablasan iki kangge penyemangat. Kula sing ngoten kok sami mawon. Mrekene, Kak. Hei, yo. Ora ati mulya ning aja nganti kebablasan. Iki makdhewe. Wanita monggo. Mboten saged, nek mboten saged diwakili calon mertua iki. Dene bagaimana Mbak Putu? Sing ngendang. Sing ngendang nggih menika ayahe. Iya. Sakuwarga. Jenengan hamelaken jaler setunggal engkas, Pak. Wis wong loro iki. Binjing umpami kula wonten anu pojok sakuwarga niku tak paket. Pun menapa, Pak Dik? Nek wonten sambatan kula. Pantep bae, Pak Dik. Langgam kadung Krisna. Iya, Pak Bu. Nggih. Dilanggamaken lajeng dipun dangdutaken. Iki wonten panyuwunan Bupati Semarang ing Kalibonan Suluk iki dilayani lan nerusaken lakon. Wanjine sampun dalu jam 2:30. Mungkin jam 3 buyar. Oh, ya kepruk. Anu lagi kembang ngawu. Ayo Krisna mandak tanjak kayu. Kadung Krisna. Mandak tanjak kayu. Rino tapi-api. Mangkota. Iku nare di bawani Mas. Ya nggih monggo kadung Krisna. Thank you.
di menikah kegambaran ini tiang nandang katrisunan menikah mati senajan to elek opo yang opo jari ayu senajan to adol yang opo terosin hidup ya lumrah yang mau ketama nasmoro paribasannya awan orang doyan banget demi orang bisa gawang-gawang netrane yang kejopo wanita sing kibris nani ayu iki gambaran nih mah cingulang kami koyo muni kemau ayo toh ngomong temak diri toh tawasno iki mau yo koyo pece eblek kok oleh pece tinggal sedih no waris pokoknya dilu oleh tilpun biasa kaitan di ngoten susuwe ya apa ketek hei, aku mau langgam kadung Krisno iki minangkani panyunani mau sing nyuwun sore mau ono gubuk asmoro kelawan Bengawan Solo nah. Ini mas iya, rong tembang kasih nang Mbak Kelakon ini, mau ngoyeng kan nyuanten ya menikah pindahan ikut Mbak Tika gubuk asmoro langung rugi monggo gubuk asmoro langsung dendut mau thank you.
Thank you.
ini waktu misalnya ini sambut nang. Bapakmu ini nanti nak ngopo omah di. Bapakmu ini pirang-pirang dino virus bosoko kelurahan Klampis ireng kok durung bali ora kandha tole ini mak ini ya apa nak wong katine mri gawe bapakmu iki nanti aku sik tepuk bagu yo metu rene kawe. Oh,
Yang kau mangkung nyempet tuan bekan
suwene setengah jam dong iku putun wong 5 menit emang disini sehari setengah jam nih kukut ya nopo dengan iku nek ngunu ngemeto ambekan jejek olemah ping telu aku tak mebu ono yang sajroni yaiku ragamu bakong ngoten reang bakong tak ngemet ambekan jejek lemah kaping telu. Duh jenengan nampel buten kok kula niki pun ngempet ambekan metenteng hari jenengan boten mlebet-mlebet. Ya Pak Kong sik sabar-sabar. Lho iya. Loro wis anggeni mlebu ora ing awak imang di wongso den apa bakom terus pun dicarani mulut nih ya nopo nun jejek olemah ambal kaping telu mana bakom oh nge pulau jejek ini wadah rek reang bakom mulut koyo layangan lu wah iko balong masin iko iko wah iko ngoro iko. Wah, kalau iya balok masin loh. Mari kita harus tekan tak payangan apa balok masin. Oh, iya teh. Sakit muka ke kono. Masih yang bles bumi yo iso kom. Lu sakit iso. Yo nopo caranya. Jejak olem mah ambal kaping tu. Tenggelepo. Iya. Lu iyo ya. Lu bumi tuh tangannya. Mungkin waduh, kayak bakong kebentuk sapi teh. Ngalir ini wes bakong ojo digawe gulinan. Ayo munggah ning kayang. Isih tak den kok buku mawon cek jam kali buku mawon jenengan ini. Pun bak ninggal munggah mung kayang mati kok. Ya nek ngono aku nuruti karepmu ya Sudyo. Wong jenenge aku ki wong tuwa, ya. Turu ki opo dadi karpane anak. Inggih Bapak monggo Bapak. Wis ayo munggah ning kayangan bakong. Jejak bali iki. Yo, jejak opo telu. Munggah ana nang kayangan kok. Tambah buku non. Yo ayo kok. Kasihan dawa duko kanjeng romo
nang mangke rumi. Ana apa, Ngir? Nika ketingale wonten Bagong kalih tiyang estri. Ana ndi bomo lho nika? Ora dalah yo, Bagong mandek kok dhisik, Bagong. Kula niki wau diajak
kali kula iki ana apa? Wis aku ngaku isih mandi ning hanggamu. Siramu sebelum nggih. Kula ora lawani. Kula lawani. Dia tu di bakok.